Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sugeng pepanggihan kalian kula Mahadituan Hanafi siswa saking SMP Negeri Kalih Wonten ing enjing punika kula badhe ngaturaken pawarta pengetan dinten Sumpah Pemuda wonten ing SMP Negeri Kalih Rayon 12 Oktober 2000 langkung. Pengetan dinten Sumpah Pemuda ingkang dawa saben tanggal 28 Oktober dipun wontenaken kanthi meriah ugi khidmat ing lingkungan SMP Negeri Kalih Sedaya siswa, Bapak Ibu guru saha karyawan sami nderek mangayu bagya kagiatan menika. Kanthi ancas nanemaken raos nasionalisme saha semangat persatuan dumateng generasi muda. Upacara bendera kanthi busana adat. Kagiatan dipunwiwiti kanthi upacara bendera ingkang dipun adani wonten halaman sekolah. Wonten ing upacara menika sedaya peserta ngagem busana adat saking maneka warna daerah ing Nuswantara. Pangarsa SMP Negeri Karilayun, Bapak Agus Widodo SPD MPD nalika maringi sesorah ngandharaken bilih ing upacara pengetan Sumpah Pemuda ngagem busana adat minangka wujud saking raos Bhinneka Tunggal Ika. Kanthi busana adat ingkang benten-benten menika, kita saged mirsani menawi senajan benten nanging tetep satunggal. Menika ingkang dados dasar saking Sumpah Pemuda. Ngendikanipun, lomba-lomba lan pagelaran seni. Sasampunipun upacara dipun pungkasi, kagiatan dipun lajengaken kanthi maneka warna lomba ugi pagelaran seni ingkang ngangkat tema kebangsaan. Lomba-lomba kasebut antawisipun lomba maca geguritan, lomba nembang macapat, lan pagelaran tari tradisional saking para siswa. Para siswa ngetingalaken kaprigelan saha semangat ingkang inggil nalika tumut ing saben lomba. Pagelaran tari tradisional ugi saged narik kawigatosan penonton. Amargi para siswa ngetingalaken kaprigelanipun ingkang laras ugi luwes. Ancas nanemaken jiwa nasionalisme. Pengetan dinten Sumpah Pemuda menika boten namung dados sarana hiburan, nanging utamanipun minangka sarana nanemaken jiwa nasionalisme lan kerukunan dumateng para siswa. Ibu Sri Hartuti SE salah satunggaling guru basa Jawa ing SMP Negeri Kalihrayon ngaturaken pangajeng-ajeng supados para siswa saged njangkepi perjuanganipun para pahlawan kanthi sinau ingkang mempeng ugi njagi persatuan antawisipun kanca. Kawula muda menika ingkang badhe nerusaken lampahipun bangsa, pramila sumpah kasebut kedah tansah dados pandom lampahipun. Ngendikanipun, kanthi wontenipun kagiatan menika dipun ajab para siswa SMP Negeri Kalihrayon saged dados pemuda ingkang tangguh, remen dumateng budaya Jawi uga nasional sarta setya tuhu dumateng Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.